ngeteri gule karo pelem ning gone mboke. Iki gane radionan tungling ya. Hah? Mbak ini kemana, Dik? Ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oke, Pak Mur. Udah penak udan-udan. Lah ganteng menek, Bang. Berpotongan ya, Bang. Ganteng. Canom. Aku duwe nganu po. Semir. Duwe semir rambut wapi. Iya. Sumpah. Enggak tak gini nyewer. Iya. Jadi ber semiran lho kok. Semir wong rangkai. Ya salon nggon yang pasan Mbak Ani. Dalan di sing guntingi. Pak apa wingi jebul nek mas marane ngomah e. Nah. Wingi kan Bu. Lu omah terus saiki nak anu jam 10. Mbok pun mantun. Ngono. Tangane pripun, Mbok? Jeloro. Golek ki anu ya. Ning pun saged dempel ngono. Nak nyedok nang masih kok merungso. Betule begini. Menot nak bengi. Heeh, info nganu pengobatan saraf sing ampuh. Tangan. Belum aku soalnya ibuku mboke karo bapak mbakane padha sekalian. Info-info ya ning kolom komentar ya nek ana sing ngerti. Heeh, semoga Heeh, jodoh. semoga jodoh. Jamu. Mboten nggih jamu nggih. Terapi. Terapi niku lho, Mbak.